bah tiyang niku sagete nek sampun nek badhe semedi pikiran sagete kosong sagete mboten gada keinginan napa-napa niku kuncine napa, Mbak? Ya, saiki lek sing jenengan jen, jen, ngomongne ki ya tre gur <tuh> Tapi pelaksanaannya tapi bisa Kira-kira wong sing wis wani ninggalne rame iki, ngoleh nganti ora iso mbano senenono sing angel-angel. Siap nonton Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak tekani. Tekono sing ngomongi angel kuwi wis wani rame iki, jawabane urung dereng. Lah ya wis. Nggih. Lha Mbahno dhisik, nganu wani ninggalne rame iki. gini salah satu agama niku kan uh, ada yang namanya sholat bano ya yeah. sholat kan lima waktu mm -hmm. nah, niku versi ini jowo niku pripun mbak kata sholat lima waktu niku lek versi ini jowo kena diarani tapa yoga semadi trap trapane coro sembayangi wong jowo berarti uh, semuanya apa mbak? Tapa, Apa? yoga, SEMATI semadi. Ye. Jadi diambil dari kepercayaan tatanan umat Islam ya le? Tapa ini dari kata syariat. Hmm. Lewong Jawa tapai penampaan dia, ya? jadi nang kono kono. Terus yoga diambil teko saya hakikat, hakikat. wes tapi seindermimil, wirid. yoga bagi. Mm -hmm. Lah terus semedi ini diambil Torekoh, menep tanpa nenunen lewong jawa kan wi okay. makanya tapa yoga semadi okay. lagi belajar yoga okay. Manggane, lunggu makanya lunggu wong belajar semedi diarani nang kono kono penampakan kan pikiran kan rono rono okay. Okay. lambat laun lambat laun wis iso lunggu meneng tapi sih dermimil Lah lek semedi iki unen-unen lho. Eh e, terus tujuane nopo banar? Kados tapa. Juga semedi niku nek menurut ajma. Ya menyatukan antarané manunggalé kawula karo gustine kuwi mau. terus ajire isa menyatu e. di dalam rumah tanggane isa mendapat ketentraman. lah terus tujuan nih supaya ben oleh wewarai teko guru jati belajar menenggi bene oleh wewarai teko guru jati ini kuni sampun tingkatan semedi mbak lebih tingkatan teko semedi makanya ya kan awalnya penampaan okay. terus tapa terus yoga si belajar wirid tapi sih punya permintaan Tapi lek wis semedi lepas teko permintaan lho. Ya wis ora ngangge unen-unen, lire pasrah kaya dene wit-witan. Berarti nek misale tiyang niku badhe wonten tujuan, terus badhe wonten keinginan. Trenggene semedi mboten angsal badhe keder ketek kosong pikiran. Kosong, mangkane lek wis ola-olah wong pasrah tapi tujuan kan jelas ya. Tapi dengan adanya semedi itu lepas dari permintaan. Tapi kalau Mbah Hala mengendaki di depan kita nanti ada sesuatu. Lah itulah namanya roh mau. Tapi dengan adanya semedi, Duh Gusti aku kepingin roh jaran. Enggak ya roh jaran, tapi dirui. Let, tanpa ada permintaan, alam mengending ada sesuatu namanya roh. Antara nih roh harus dirui lain ya, ya Tadi adanya pasrah sampai Allah mengendaki, Allah mengendaki ada sesuatu manja, makanya roh roh harus dirui. Bah tiang niku sakit nek sambun nek badi semedi pikiran sakit kosong sakit buteng gada keinginan nopo nopo niku kuncinya nopo balik. Ya saiki lanjet sing jenengan omongne iki ya tre gur penake diomongne. Tapi pelaksanaannya tapi bisa. Kira-kira wong sing wis wani ninggalne ni rame iki golek nganti ora iso mbano senenono sing angel-angel. Siap nonton Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak tekani. Tekono sing omongi angel kuwi wis wani ninggalne ni rame iki jawabane urung dereng. Lah ya wis. Yeah. Lah anane mbak Non dhisik, ngane wani ninggalne rame iki. Jadi, yogur khusus. Rileks santai mlebu metu sing tak touni, menyatukan alam dan penciptanya. Sampai tahu adanya kode alam. Ngono lho Le. Wis tekono, lek penake diomongne penak. Wis. Yes. Jelas lek angel. Contohnya ini, lek kepingin oleh wejangane teko guru jati ya. Tak ibaratnya ibaratne sekolah. Gurunya arepe ngajar murid ya. Muride rame, nganti mejane digedhet, tur meneng kan ngono ya. Lah meneng baru diajar. Ngono kene uteke sik rono-rono gak mungkin. Lek iki sing wis rasane jare. kasunyatan bagi ini Lala aku mau lek <tuk> orang nyoto tapi lek wiswani ini rame ini khusus diarani nyawiji lek saya itu belajar meneng sesok piye yo anakku piye ya aku oh sesok semayanan karo kae nyatane ngono kuwi ora titik lek sangat tahun belajar lepas kahanan iki Ya saksi ini tonggo temparo Kowe aja percaya lek gur jembung jarine wong sitok loro telu. Sak desa tekanono. Perjalanane Mbah Mbahno gimana? Ngono lo jane. Semua bisa, Le. Pol apa? Wong lahir wong sak lahir kan ora enak sing gawe kelambi. ngono nah, Le. Jane menungso sak Aku mah lek like gur Indonesia tok. Menungsa dunya Manungsa sak kuwi sing penting wis ora bedakne antaraning wong karo urip. Ora wong tukaran. Wis. Yes. Wis, oui, Jepang wong wae dudu. Oui, Inggris wong wae Arab wong wae Jepang wong wae dudu. Urip wong urip. ngene ya. Lek terus duwe cara dhewe-dhewe asline katgur wong urip ngene. Nggih. Tapi lek wis wong urip, terus duwe tuntunan dasare kaya Mbah No ya, siji percaya diri. Terus loro wedi diri sendiri, terus ping telu ora le nyalane kira-kira ramalamu piye? Tentrem marang negara sampai dunia ae. Ayo Mbah, trem boten perang adat ten hmm. Rusia niku Mbahno. Terus aja so neh mikirene yang di atas. Nah. ini berarti aku kowe wong sak donya kenek diarani alah tapi sing wujud ya Le. Nggih. Okay. Contone menungso kedunungan kuwasa ora dunungan. Nguasani ora? Okay. Uh, Nggih. Lah Terus niki Mbahno, kan wonten istilah kualat kalau karma niku penjelasane pripun Mbah Kualat karo karma ya samiipun so, mboten Mbah niku intine padha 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 lek diarani karma iki ngunduh wae pakarti lek ora nandur ya ora ngunduh ngono wis penak karma iki teko awake dhewe-dhewe ora leh teko bapake oh leh teko bae teko ibuke enggak teko pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu <tuh> tapi lek bocah omongane angel karma nih teko bapak sing tak ngomongin nih dia inani kai yo kelingan yo kelingan ba oh lek si bocah omongnya angel karma teko bapak lek gede nih ora bener sing tinggi gede nih ya tapi lek karma ni, Wis ngene iki teko pribadine dhewe-dhewe. Yes. Ye. Karma iki undudan ngono ya. kalau orang Bali kan mempercaya yai hukum karma pala ya, ngunduh waing pakarti, wong nandur ngunduh. Bah padus tiyang niku Oh saged pinter piyambak tanpa diajari manungsa so, ngoten niku saged tumbuten. No. Isa, saged nggih, carane dhewe Ya kuwi ya pinter, ya terus mandi, nggih. Yeah. disungkani wong, jane puwe nak le. Jane sapae sing wis isa padha laku temen, nggih. Yeah. Liwat dalan siji bener, kuwi ya mandi ya pinter. otomatis bangun ini ya iya jelas bukan betul usah ten guru masuk marek marek ini lagu jelas lagune sang yang tunggal nah saat ini kan kadang mbah tiang niku nek patus guru spiritual ini kan hmm. bingung hmm. kadang pun ten putih, -putih tapi bukan cocok kali hati ne. Ya, menawi ya, ada beberapa faktor mungkin gurunya yang kurang pas atau mungkin ajarnya yang kurang sesuai dengan keinginan. Nah, pripun bah carane supaya apa yang diajarkan guru spiritual ini, bener-bener sih -bener paling bener, Mbah. Nah, wes dia malah gamblang nih. Ya. Mbah Bahno kan wes wis, wis, wanita dituntunan, tuntunan. Ya, ya. Ya. Nah, putra waya sing podo ini, kan tak dudoi dalane bener. Ya. Wis jelas lakune ngene. Terus perjalananane ngene. Andhap asore ngene kan wis jelas. Okay. Lah ya jelas kuwi. Cara dasari lek kita kitape kuwi tuntunane kae kepercayaane mangkane diarani tapa yoga semadi. Mbahno ndudhoi. Ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung? Makanya dia ngenani nganti tak tantang tuh yeah. Tentang ayo saya ini dasarnya ya Percaya diri buat dia IDW wa Ojo nyalani terus terap-terapani awalani Terpno posok lahiran Ayo tuh Tapi lek wani sing tenanan Jadi ini ojo nganti ngapusi awa IDW Bener loh Ya lah aku raposo paling ngono mbahno no karo Kan ngono kan Lagi goro awa IDW nanti setahun le rapas, nanti Mbah Noah ni tanda tangan hitam di atas putih toh Reneo tagin ke Ongti Utan lewki akeh le, sengwis Rene, ka sunyatan kabeh iya le njenengan kan si kari-kari okay. sengwis dowo-dowo ngekeh ne, ka sunyatan akhirnya iya seneng nulik rumah tanggane tentrem rejeki ne sempulur iya wajar ya lorone paling ya sadem panas suatu pilek di lalah dilalah ini gue pun lumrah balik sakit konten ini Nah lah ini kenyataannya saya kira orang andel teko otong ke teparu mbah nogi apa tau gering apa teko konono mulai dah dimanten anyar karo mbah widok lho rahasia ini apa mbah jeningan kompeten nanti sakit niku. ya nali kondisi coro terus serang ya mangane ora serba ngabur hmm. ngantesan ini gitu Iyo lek <laughs> merdeka le. Merdeka bae set. Iyo penting sing dipangan kiye lek teko pangan mbarno asil lek like, ku keringeten. tak lumpuk niku tak nggih nyenengne wong. Iki sipate Mbahno. Nganti wayangan ping pisang, ping pindho, ping telu tanpa nare opo-opo iso nglumpukne dulur-dulur, tak jak manganan. Dene like, lek nguwehi wong tak lumpukne tak nggih nyenengne dulur. Daya, tak undang ayo ngumpul-ngumpul lek mangan kan ngono kan. Ojung nanti, ayo mangan gak mangan ngumpul luwe Ayo ngumpul-ngumpul mangan kan ngono lek kan ngono. Kan akeh ayo mangan gak mangan ngumpul luwe. Lek Mbahno gak ayo ngumpul mangan-mangan ngumpul kan Bisa di anune kesenengane Mbahno. Mbah no. hmm, kados poso weton wonten niku wonten rapalane nopo mboten Mbah Ora betul-betul wonten yes, yes. Ya sun poso neton ya kae awalannya kan niatingsun ingsun <tuh> poso <tuh> amasane abad dan abadi hmm. terus satu sih ya ngono niat ingsun adus angedus abad dan abadi selama 24 jam sore nganti bedak sore terus papakane jenang abang putih jenang katul kembang telon lek enek jajan pasar sak renane neton pasrahir roh gosok mo kowe tak jak nyambut gai, kio pae, trus sampan mangan yogur ngono kwi tok kan yupe nak toh? Anji. nah iyo, tad ini kowe percaya di sik le rong buk tek ni iki sik jari ni mbah no ne, katis gubur, kembang, monten niku ugo... ora oh, yes poko yes naliko arpe cawisane jenang abang, jenang putih, jenang katul, hmm, terus yes. kembang telon, karo jajan pasar sak sa sak renane sa isine neton. Hmm. Senen paing telulas ya reno telulas. Yani. Lah terus isu jenang uh, isu banyune diombe. Nggih. Okay. Lah jajane ya dikekne sapa-sapa kene Lah terus jenange dikekne pitik disempurnakne. Wiyo mati Gusti Allah, wiyo ajaran cinta kasih. Nen -nen. Mbah tujuane tiang urip niku kan supados eh, angsal kebahagiaan tentunya Mbah yeah. Iya. Pripun Mbah carane agar tiang gesang niku sakit bahagia tentunya. Ah, sakit tentrem, sakit aja wonten sing penting golek keseimbangan. Hmm. Terus eling diling lek urung iso aja ngisah-ngisakne kebanyakan itu sing terjadi. Keminter ngono maksude, Mbak? Enggak, maksude karo kahanan iki gur kepengin diwah padahal urung iso utang-utangan tangan ngono kan. Hmm. Lah Mampir. terus lek bodho ngetune tatanane agama, ya tatanane agama ki mau cara kuwajibane lakonono terus sing sipate larangane indarana. Lah kok gak ngono ya Le? Ora ngono asline. Terus dilantari sabar karo narima. Tapi lek cukup monggo. Lah saiki kabeh ngisak-ngisakne. Contone arepe riyoyo kancane do sing wis duwe sing wis cukup ya. pedaye anyar-anyar. Wis eh, melok-melok wis ora kedang dhuwit 500 oleh oleh ngridit, silakan ya. Padahal urung iso tenan. Ku risone golek dhuwit 500 sing mau. Lah tekan ndoto wis baryaya, bulanane ora iso nyaur. Kebanyakan ngono kuwi mau. Berarti urung narimo ing pandum, Yo narimo monggo. Di diwenangke mbudidaya karo ustiar. Jane tatanan agama ki jan pas jadi. Tapi kenyataane larangane kok sik dilanggar. <tuh> wis ora peduli anak wong putih-putih ngombe ya biasa saiki. Si, Nggih. Mungkin. Wis <tuh> <tuh> dadine wis ora peduli anake derajat pangkat iki le. Ya terus salah dhewe, oleh Enak unen unen amung mampir ngombe kan ya jadi aslinya salah cekelan ya wong wong sing ngombe kan salah cekelan cekelannya apa no botol kan gitu. salah cekelan ya aslinya oke okay. ya terutama kalau dari paparan Mbah No mari kita men jadi orang yang beriman. ya. Kebanyakan sekarang banyak orang yang beragama tapi belum beriman. Terus, Dan belum berTuhan. Cuma beragama tok saileki.